Abe kadang prawira para cantrik lan jawara sawangan maring pandangan mata selera muka be ya suwise nganti priyanggane sun ngembanakan tugas siki ana salah sujining wanoja nganti bakal malang melintang mula ing semono ayo dicandak bebandane diprayogane kadang prajurit aja enak meneng lan meneng ya ayo maju rampak sekar lan sek bebaturan Wanoja mau kang malang melintang nganti menghambat salah sujening perjalanan diseret dicandak kebandane dirance ya yeah. Mama Arya pengen tebu kula kok Gusti ditalen diturupi ku Gusti. Lok kira ya. Ya. Mungkin sira gawe gara-gara le mengkene iki lok ya. Oli oli ya sira ya. Ayo. Para para jerit. Lamun arep rumah tangga bebeneran. Eper. Hitung-hitung gawe selawat ya. Jaluk selawat ning wong kene kabeh. Ayo digawa awan bengi kaluyuran ayo nak balik esu cangkeme mampu inung heis biasa nginung lok iya isu biasa ya alesane alesane lok diajan batur melekat ayo ayo lok ayo melan ada karepe asidok sampe nan entok talake wis entok talak segala galane lo bulan rime tuket bisa udune tobat hei mani os kaya sedingin
wis ayo belok sintri ini dicokiti asik asik cokit lo ayo hormati wong mundur sedulur cipa putar kene asik digoyang lo coba kang asik awas aja leker dong lanung ogalane ayo majikan disawer sintri ini majikan asik gede-gede asyik opa bisa ay sampe ayo bajikan pamireng sadoyo.